kepiye yo? Lha kepiye lho wong wis do cair. Duite ku piye sih carane? Lah aku padha ora ngerti. Lha ngawake dhewe urung tok yo lek piye? Lah doblong jare ya wis cair. Tah kepiye sih? Tah iki kertu apa sih? Aku dhewe ora mudeng kok. Ora ngedumi ngene iki ya. Mosok tak duwite nok kene lek kepiye reng jipo. Wong gemben kepenak yo anggere entuk undangan terus konjikore bali desa langsung untuk duit itu. Lah iya lek kepenak ora sawondra-andri ya ora. Iya. Tah anu takok rengone ke RT wae. Ya wis ayo nang ngene RT. Iki takono jare yo iki nggon kertu kanggo nganu duit lah no endi? Ya wong ngene ya ora keneng ayo. Ya ora keneng ah. Duit Kaya KTP ya ora KTP. lha iya kok. Yo, waalaikumsalam. Piye. Bantuan. Yo, surat undangan kepiye? Ya jikoke lewat ATM kuwi ya. Alah, lah ngono iki kok goblok kabeh si warga sih. Teko kowe renggone bank ta engko lah diwarai kuwi carane. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Yo wis iki ana tamu. Teko engko ring bank engko lah diwarai carane nek kono. Yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki Iya ana apa neh wong loro iki? takono iki lho Pak RT jare bantuan jipo duit kok ora arti karepe aku iki. Lah wong-wong wis do cair kok, Pak. Loh. Lah yen wong-wong ya cair, lah cair dak nggone ATM kene ya. Iki kertu iki nganggone ring bank. Lah jikuke kepiye, Pak? Kertu mosok ana duwite si Pak RT ngene iki. Ya Allah Gusti, lah wong kok dedel kabeh duwe warga iki mangi lagi bar telepon ya ora ngerti. Iki tekan kuwe ya yen goblok kabeh. Iki ana duwite berarti, Ya Pak. nang jero kene iki ana duwite. Saiki ora melalui RT, wis langsung jikok dhewe nang kono. Ring jikok, Pak iki. Ya ring bank ra, ring ATM. Dibokno ngene. Ya iya nganggo pine iki, pinem iko kelahiranmu kae. Wong dedel kabeh ya ono yaene. Wis ayo, Cuk. Di warga ora ono sing pinter blas. Aku ya ora mudeng Pak ning ngene iki ana duwite. Ora tau entuk ngene iki ya Pak RT. Saiki RT wis ora ngurusi iki langsung masuk, langsung ring rekening, ring ATM. Bentuke ya kaya KTP ora KTP. Kaya kertu tani ya ora kertu Ain potong ngami wae nyene didel-didel ae no ae lah. Lah Warga ora ono sing Lok pinter. bang diwarai ta ora Pak RT ngene iki? Wis engko diwarai, wis angger goreng ATM. Angger blusukno ngono ya. Ya wis ngono beres. wis ayo, Cuk. Kok iso lah Buka, Pak Haji. angel ya. Ya wis wong warga kok ora ono sing pinter. Dedel kabeh kepiye sih? Gumun nau. Ono sing telepon, ono sing do rene. Wong wis dikepenakno saiki lewat ATM ya isih ora iso kabeh.